menyang dendahan udang Gandelo wiwage kondo mawarno-warno Saladyan asri kamuryan Sarapoging lautan kubah kumpul globon Argeropati nyandung dawu Gusti Pratoko glabris lana lagunit Palelem papanganan ku babat mentah Palelem papanganan ku das bocah globon temenggung Pedhot segara nyandung dawu Gusti Ingkang abdi kula pun Jayawana nyandung dawu Gusti Kula Jayawana nake kulir pitam besanan temujo Asal kula Tegal Lembuyang Arang-arang metu ya yo Aja jere nang kene turu lomon Yo jaran apa jaran Ingkang abdi kula pun Sontoloyo nyandung dawu Gusti yo kabeh bae para wadyabala seping raja sing bar langit kanthi ana gambar landhep pirane peperangan ranjang pada balu bokor pada detik gaman sembilan awit bakal ditampa dadi mantune Prabu Duryudana syarate mateni Pandhawa kondhang Pandhawa wong ampuh pantedas tapak malu sisane Goenda mulane dikeroyok bae si Jorawani keroyok 100 Patih Pandhawa aku dadi manten karo Dewi Lesmarawati pancen nang alam dunia saka pentu ku anggere tak entu mana telu sing mareka geger apa wae siji wong rebutan harta loro rebutan tahta telu wanita rebutan harta rebutan benda dunia warisan tinggal wong tua kadang-kadang ya mareka rebutan bisa wong liya dadi sedulur dadi wong liya wong rebutan duit rebutan benda dunia tapi pindah rebutan tahta utawa penungguan utawa jabatan angger-anggeran duwe kayuan payan lunga-lunga bareng ayane karo Sontoloyo nek giliran duwe tujuan pada sing kelakon tanya atine senenge sing ora kelakon jan kerot-kerot bisa jambare sumeh ning jerone kerot-kerot kuwi temenan mangkane kelungguhan apa bae lah sing nomor 3 bahaya maning rebutan wanita utawa bocah wedok sawedone siji sing rebut wong pirang-pirang kang mangka ora nanang wanita ngewayu pria jere penayakan dan pria ngewayu wanita jere wajib sunah penayakan ini ngomong ini der wanita ngewayu pria ora parayoga mulane nang sing kelakon janane seneng ora kelakon kelakon oh ya kuwe ya Jawa ya bulane timbang kowe bingung kowe adikku linine bojoku ya bisik si main bok niku bisik lho lah iki karo metu digarap ora usah rembugan ki kurang prayoga kang ngono gamelan budal apa wadyabala kowe nalik rasane atiku ya ora iso mati wong Pandhawa anggar wong parayo prajurit kumpul ayo